Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Satunggal Panggul. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu Guru lan sedaya kanca-kanca ingkang kawula tresnani. Boten wonten ucap luwih agung tinimbang puji syukur dumateng atsanipun Gusti Allah ingkang sampun maringi rahmat lan hidayah dhateng kula lan panjenengan sedaya. Sholawat dherering salam dumateng junjungan kula lan panjenengan sedaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi petunjuk dumateng umatipun sedaya. Pamucalan utawi pendidikan anggadhahi manfaat tunjuk kita sedaya. Pendidikan umumipun kawitan wanci satiyang punika dipunlaraken lan tansah mlampah sabelating kang gesah wonten donya menika. Hal menika amargi pendidikan boten namung kawujud pendidikan formal kemawon. Ananging langkung saking menika pendidikan ugi jangkep dening sedaya pengalaman ingkang kita lampahi wonten salebeting gesang. Kawontenan menika saestu sanget wigati tumrap kita sedaya amargi pendidikan anggadhahi tujuan kathah kagem kita sedaya. Wontene manfaat pendidikan kirang langkung saged kula aturaken mekaten. Setunggal membagi kebetahan ilmi uga pengasomerepan tumrap manungsa. Kalih ngampilaken pengandelaman kita sedaya. 3 nampa ilmi ingkang badhe kita sedaya betahaken konjuk masa ngajeng kita. Sekawan nambah wawasan ingkang langkung biar konjuk pengertosan kita sedaya. Kanca-kanca ingkang babya mulya, wonten nginggil wau namung sekedhik tujuan saking pendidikan. Langkung malih saking menika pendidikan ugi gadhahi manfaat tumrap kita sedaya ingkang kirang langkung kados mekaten. Setunggal nyiapaken para wiranamen konjung nepeng meranten tu selebet masyarakat masa ingkang badhe dateng. Kaling masiraken ilmi ingkang cocok kalian peranan kasebat saking tiyang sepuh dhateng para wiranem. 3 marisaken kebudayaan kagem jagi katarantanamen bangsa lan negeri Indonesia. Para kanca ingkang kawula tresnani, mbok bilih namung mekaten atur kula wonten ngarsa panjenengan sami. Kathah kelapatanipun saestu nyuwun lilane panjenengan paring pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.